gunane mospro kuwi lho ya. Coba nganti aku kuwi ijen kaya ngene iki nyawang karo wayah sore guyon karo anake karo bojone katon gayeng ning ati rasane seneng. Lho, beda karo aku. Senajan to omah karo Kang Samun wis puluhan taun, nyatane ya ora diwenehi anak. Jane Kang Samun ki wong lanang kok ora iso gawekno anak karo wong wedok. Anak kebangetan ki lho ya. Lho. Lah iki teko-teko gelang-gelang sampean iki lho kok ndi ae kan? Alah, kok ya ora mawas sampean iku lho. Aku nganti gregeten yen ngrasakno bojoku iku. Digandian duwe dhuwit ra tau sapa omah, senengane ning warung ayu sapa kafe. Lho kok ora ngelingi karo wong wedok sampean iku. Wah, jane kembaraan ngono apa piye sampean iku kok gelang-gelang karepmu dhewe Kang Samun. Rene lho tak jawab omongan. Aduh. Kang, sampean iki lho nek lunga kok ya ora tau eling omah. Bojoku ki ning omah karo sapa? Lho, dupe digandang duwe-duwe akeh senenganmu. Senajan to wis tuwek, senenganmu sapa ning warung ayu lho. Ngene iku apa lagi gregetno sampean? Ngene iki nyalahno aku. Lho, lah kok ora salah sampean salah sapa? Bener nek kowe iki wong wedok goblok. Lho, kok malah goblok-goblok nang wong Ya wedok? ora. Heeh. Sing mesti kowe iki tanggap. Apa sebabe kok aku ora kerasane ngomah? Aku nyawang kowe gregeten. Lho. Lah kok gregeten iki sebabe apa? Kang Samun, lah kok gregeten? Kowe ora ngrumangsani. Maksane apa? Ibarat kowe sawah, esuk sore bengi awan tak paculi. Ora iso duwe anak. Dadi perkara iku. Perkara anak. Pinter sampean iso nyalahno wedok. Lah ke ora? Kedisen tak salahno ya. Sing kebangetan iki ya sampean lho. Kok iso kebangetan aku? Alah, lha wong lanang kok ora iso gawe anak wong wedok, ya sampean iku. Wes sampean iki lanang dadi lanang. Dadi perkara anak ngene iki kowe nyalahno aku. Lah kok ora salah sampean salah sapa? Saiki aku tak takok. Takon apa? Lumrahe wong sing meteng iki wong lanang ta wong wedok? Nak lumrahe meteng kuwi wong wedok kan. Lah sing lairno bayi iki wong lanang ta wong wedok? Wong wedok. Lho kowe iki wedok kok ora iso meteng, ora iso nglairno bocah. Lho kowe iki wedok ta wedok? Aduh. Jadi cetane sampean nyalano aku. Ora iso yen sampean nyalano wong wedok. Ora iso. Mergo ngene lho Kang Samun, tak ibaratno ya to, aku kuwi sawah-sawah sing los, sawah sing subur. Esuk tanduri sore tukul. Getun setengah mati. Apa sebabe? Heeh. Esok tak pacul bibite bibit unggul. Kok ora iso metu asile utawa tukul tandurane? Heeh. Sing kebangetan iki sawahe. Lho. Sawahe. Ora iso. Sawahe lemahe blenyek. Sukete ndadi. Ya ora iso yen sampean ki nyalano sawahe. Saiki ngene ae Kang. Piye? Yen awake dhewe padu terus tungokno tangga teparo, piye? Api-apian aten tak jajale Kang. Jajal piye? Sawahku ben digarep wong liya, kira-kira engko wis tandurane apa ora? Dadi nggo jajal. Iso metu asile ta ora? Iya. Sawang ben dipaculi wong liya. Lah piye ben digarep Ya wong liya? kemroyo. Lah iya nyalano wedok masamu. Ora iso wong lanang iso gawe anak wong wedok kok ya. Asam aku nyawang kowe seneng. Lah kene kok ora seneng? Nek isen nom kowe tak sawang pantes ayu sewot. Ya. Bareng tuwa. Kene tuwa. Tuwa tak sawang ketok gebleh-gebleh. Alah, kok muni ngono kok ora mbiyen. Mangkel. Wis saiki wis tuwa. Paidum kok lecek kan. Kok ora eling. Biyen coba. Kene. Di sampean seneng karo aku. Piye? Alah, Seneng karo kowe piye? Lah piye eling-eling ya, Kang? Aku jane biyen iki tak sir ora kowe. Lah kok aku sapa? Aku iki biyen sir adiem. Alah, jebule ngono iku. Alah. Dek. Rupane, Bang.
ngedek nyamber-nyamber. Ora ana. Lah kok tulung-tulung ana apa? Aku apa dipateni bojoku, Kang. Piye? Aku apa dipateni bojoku. Kowe arep dipateni bojomu. Ya. Syukur. Lho. Kok syukur piye sampean? Syukur. Dipateni lah, syukur. Lho kok syukur piye lah? Nek ora, biyen kowe arep apik bojomu. Sampean. Ya. Dadi ngene iku. Wis gerang kok. Omongan iki tenan ta ora? Tenan aku ora ngapusi yo. Saiki wong wedok arep dipateni karo wong lanang. Iki nek ana perkarane ora ngarah, wong lanang tegel mateni karo wong. Sampean gak ngerti dhewe watake bojoku Kang. Dina isine main ngombe liyane iku ora ana. Pegawane bojomu ya iku. Lah terus aku duwe singgahan sithik Kang. Lho ngene tak singgahno ning kene kok mesara Kang. bojomu iku Iya. matane kok kaya polik. Dijupo malah dinggo main. Gak tak tututi ya Kang. Mbok susul ana. Iya tak susul ning mainan. Terus Aku malah apa dipateni yo Kang. bojomu nesu. Iya. Kowe arep dipateni. Iya Kang. Tenan ta ora? Iya tuh. Sajane kok plete. Tolong tenang yo Kang, tolong tenang yo Kang. Tenang ae. Aja melu-melu. Tolong Kok tenang. menang-menangan kowe wong lanang. Lu mangsane ra ono wani ndek. Belani pem yo. Wes, tetep belani. Gak pem makan belani. Waduli apa bojomu? Dewa waduli apa? Iya. Bojom. Ngombe sik. Iya. Tak keletin kok. Ana kaya kowe Kang. Kene aku bondo turah-turah. Lah iya. Rego kopi kok ora roh. Lha aku ngombe kopi iki gelem nek ditukokno wong. Tuku dhewe nang Goeman piye kok. Jajal ora apa-apa, ora usah tuku. Aja lho Kang. Usah Kang. Aja wedi bojomu. Wong lanang diamuk wong wedok nek diamuk tak amuk aku sithik. Cinta siapa? Oga, aku gak bedem. Terang. Boleh nih. Apa bener kandhane bojomu? Jare arep mbok pateni. Yo. Kowe iki dadi wong lanang aja menang-menangan ngono. Kok nganti bojomu arep mbok pateni? Iki terus perkarane apa? Apa perkarane? Bojoku mirang-mirangno aku. Lah kok iso? Aku wong lanang main. Lu main kok disusul nganti aku dilok-lokno karo kanca-kanca main. Bojomu iku jenenge wong wedok mirang-mirangno wong lanang. Iya. Lah iya. Iya ngono kok. Belani ya Kang. Upama aku arep mateni bojoku ngono kuwi sing bener aku apa sing bener bojoku? Sing bener ya bojom. Sing bener aku apa sing bener bojoku? Sing bener bojom. Sing salah sapa? Kowe. Piye? Salah aku. Heeh. Nang ngono sampean ngewangi bojoku. Ora ewang-ewangan iki. Ora ewang-ewangan. Pamane aku main kene. Sing kanggo main bandane sapa? Bandam dhewe. Lah yo. Lah kene.
Tak kandhani. Upama kowe main ditusul bojomu iki ana empere. Ora ana wong urip kepenak. Perkara kok main. Ora ana wong urip sugih. Jalanan kok main. Ora ana wong urip tentrem. Perkara kok main karo ngombe. Kaya kiai ae. Lah aku kiai ra diundang kanggo selawatan. Nek kandan-kandan kaya zaman bapak aja urip ora tau ngandani ngono kok iso. Iki ra bapakmu goblok. Yen goblok-goblok bapak. Aku. Nalika orang bapak aku goblok. Oga. Tak kandhani le. Mergo kowe pernah adikku. Leren le main nek kepengin omah-omah ayem kaya aku. Donyaku akeh. Nek iso uripku ben kaya aku sugih ayem uripe tentrem. Kalahku kadung akeh kan. Ya terus aku main kalahku kadung akeh. Wis ero. Nek sampean nuturi aku ngono ya. Ben aku tentrem lek omah-omah karo bojoku. Ya ngene iki. Wong aku saya tuwa. Lah, urip kaya ngene kok saben dina. Ya wis. Aku tak leren aku ora arep main. Ning wong kalahku wis kebacut akeh. Terus aku tak main sepisan meneh. Nggo balekno kalahku. Nggo nek kalahku balik, syukur kok aku entuk menangan. Bariku aku tak leren lek main. Karepem. Pisan ae aku tak baleni main. Terus nek menang ben balekno kalah. Cocok. Aku main aku wis ora duwe paitan. Karepem. Aku utangi dhuwit dhisik tak nggone main. Kok nek aku menang tak sauri. Karo balekno kalahku bariku aku tak ora main. Dadi kowe arep balik main. Balekno kalahmu sing wis kadung digawa musuhmu main. Neng kowe ora duwe modal, ora duwe dhuwit, utang duit karo aku. Ya. Lek utang aku ping pira hitungane? Ping pira anggere kalah main mara rene utang dhuwit? Anggere kalah main rene utang dhuwit. Bebasan ora ketok lek ngutangi dhuwit kowe. Urung tau nyaur. Lho iki kok rene jawab utang dhuwit, arep nggo balik main, balekno kalahmu. Tak kandhani. Nek kowe utang dhuwit karo aku, nggo mangan karo anak bojomu. Pira wae tak kenehi. Nanging lek utang dhuwit nek nggo balik main, apa nek kok nganti puluhan won, jutaan. 1.000 rupiah ora tak peneng. Pisan iki, Kang. Utang tetep utang, aku nyaur kok. Nek ana tak balekno, njaluk anakan tak anaki engko. Aku ora butuh anakan. Sing baku kowe leren lemu main. Waton kowe leren main. Apa kekurangan tak cukupi? Pisan iki ae. Ora iso. Mung pisan iki ae. Ora iso budek tapi kowe. Sing nembung iki sapa to? Kowe, adikku. Aku sapa? Adikku. Kok kaya karo wong liya wae, karo dulur lho, Kang. Ping pira lek utangi kowe? Ping pira? Yo. Anjene aku kok. Lah iya. Raketang dulur sampean sugih aku melarat. Mulo tak rewangi aku nembung karo sampean. Anjene utang urung kuat nyaur sampean ngundomono aku. Nyoto iki. Sampean wis ora percaya karo aku. Gak. Dadi karo dulur kok botno dono. Iya, Kang. Iya. Ya wis nek sampean ora percaya menawa aku utang sampean, mergo sampean kuwatir nek aku ora kuat nyaur.
Saiki aku ora arep utang. Syukur. Ning aku arep omong karo sampean. Omong apa tak rungone? Kang. Zaman bapak ora ana, bapak mati. Wong anake bapak sampean karo aku. Elek-elek bapak mati ninggal sawarisan lemah. Lemah tanah tinggalane bapak. Padha-padha melu duwe. Lemah sing pojok loretan desa kae tinggalane bapak. Aku njaluk bagian. Ora separo, seprapat ae engko tak dole. Aku njaluk. Yo ngene iki. Ora utang lho iki, Kang. Iya. Anjir jawab utang ora diwenehi. Undomono perkara warisan tinggalane bapak. Tegal loretan desa kae. Ngene. Upama tak enehi bagian Tegal seprapat. Ora urung mbok dol, mbok main, mbok ngombe. Apa meneh kok seprapat? Sepodo Tegal ora tak wenehi. Tenan. Ya. Tenan. Deal. Siti ora mbok wenehi. Ya. Donya karo dulur abot bondo. Abot bondo. Nek sampeyan abot bondo, ruwono omong aku. Omong kok. Aku ora duwe dulur kowe pedhot seduluran. Malah syukur alhamdulillah. Nek pedhot gone duluran dheweke karo aku. Gen ora ngrisini aku ae. Mangkal ngomong. Hei, Apa? aku karo kowe wis wong liya. Ya. Mergo bondo donya kowe rumangsa sugih. Donyamu bandamu turah-turah. Najan aku dulurmu pedhotane jaringamu. Kowe cegel mentolo karo aku. Ora kowe tok sing iso urip sugih ramu kowe. Sapa? Padha-padha menungso. Heeh. Padha-padha anake bapak sing wis mati. Iya. Samut iso sugih, aku iso sugih. Kondi lem to. Kondi. Sak karep mlemu apa? Lah iya. Rungokno omong aku. Omong kok. Padha-padha menungso, padha-padha anake bapak. Kowe iso sugih, aku tetep iso sugih, ngluwi sugihmu. Uripku tak sumpahi. Sontrong ora iso dadi wong sugih, sugih ngluwi samut, wong sontrong mati kendhat. Utara kowe. Utara. Ya. Aku ora iso sugih ngungkuli sugihmu. Luwung aku mati kendhat, dipendhem patok loro jolongan. Lakon gantung lewet pelem kowe. Sakar mulai ngomong. Tak buktekno sumpahku. Ya. Mi. Balik. Wis lega ati. Kowe iki sapa ora usah mara wong sugih. Kowe iki wong melarat. Kowe marane wong sugih ning rumah sam kowe di aku. Ora ngarah. Barep mirang-mirang wong lanang. Bolak-balik mirang wong lanang. Mulai. Mulai ya. Boleh lo perkara wong tak ae kowe. Balik. Mulai, Kang. Mulai. Ngodak gak wis. Mangkono wong. Kowe ora usah mirang-mirang kok. Kowe seneng gak bojomu kuwi rangan? Seneng. Seneng. Seneng kowe seneng. Bener sih tak jabat iki. Jabat kono lho. Tolong iki lho Kang bojoku, Kang. Modal Kakek tuluwi. Oga. Kowe balik. Balik. Iya, Kang, iya, Kang. Kakek. Ditani omong. Tani. Iya. Ora iso sugih ngluwi sugihmu. Luwung sontrong mati kendhat. Tak eling-eling iki omongan. Piye kowe? Ora tak melu-melu kok Ki. Ora timo. Ora tak melu-melu. Tak omong. Ora Ki, ora. Kan mulai. Wis sak platolah ipim dhewe kok platolah. Mangkono wong. Aku kok malah bingung mikir kowe karo adine. Samut. Apa? Eling-eling. Heeh. Samut karo Sondrong
karo sambung dulur. Syukur. Sing ana wong liya, kowe iso sugih, Sontrong iso sugih, ngluwi sugih samut titeni. Ora gumut. Wis aja mbok pikir. Sontrong ngomong ngono iki mergo gelo atine. Loro atine. Piye? Piye? Rasane? Odak. Ora Rasane kekiran. Rasane pedhot dulu. Odak. Kang Andi. Dadaku sesek ki mau lho, Kang. Niki mau krungu tembunge Slontong mau ta ora, Kang? Jarene sugihe yen ora luwi sugim kok mati kendhat lho. Mongko nyambut gawe wegah senengane ya mung main ngombe. Lho donya kon ndi? Ora gelem nyambut gawe kok jare sugihe kepengin luwi sugim ayo. Lho sampean iki ora jawab kok lengar-lengar iki kenapa, Kang? Lho. Ana apa? Aja gugu omongane Sontrong. Lho basis karo puah. Ya, Basungane sugire iso ngumpuli aku kok. Sontrong. Nganti modar dipatoki loro ora lakon. Omongane wong lindul. Ngene, piye, Kang? aku sing ora iso lali iki omongane sekejap. Piye? Sontrong ora iso sugih ngungkuli sugih samut. Wong kendhat. Eling-eling. Eling-eling. Wis perkara iki aja nganti lali. Ayem-ayemno nganti modal ora lakon. Sontrong sugih ngungkuli aku. Oh, ngono ya. Ing omah, aja Ya, kok ya. pikir. Sampeyan apa ning ndi? Wis aku tak seneng aku. Iya, iya, Kang. Ya. Pikiran. Anjene ora ana wong loro nek ora dadi wong pelarat. Selagine padha-padha anake bapak. Dulur wae mentolo kalah. Monggo aku wis batu sumpah. Lampun aku ora iso sugih, ngungkuli sugih sampun. Aku mati kendhat. Apa kelakon aku kendhat, marga aku ora iso sugih, ngungkuli sugih sampun. Wah, ora idep. Aku ora iso sugih lunga aku ora mulih minggat selawasi uripan. Gemletak ning kene iki pancen sengaja pengin kelalu napa piye ning kene iki. Apa ora duwe sanak kadang? Tangi jae kowe. Aku kowe iki kok gemletak ning kene kaya wong ora duweni papan dunung iki. Jenengmu ki sapa? Lan kowe iki wong saka ngendi? Kok malah nangis? Bisa aku pakis jenengku Sontrong, Mbah. Jenengmu Sontrong. Aku ki wong sing bosen urip. Lho, Aku wong bingung. Aku lunga ke omah ning ora ngerti papan ngendi sing tak tuju aku iki, Mbah. lho. Lah kok ora ngerti sing arep mbok tuju ki njur kowe iki duwe karep piye?
piye? Ceritane aku iki wis duwe keluarga, duwe anak bojo. Heeh. Nanging aku melarat. Aku nakal. Aku seneng main, seneng ngombe lan liya-liyane. Aku duwe dulur. Sugih blegedu donyane alar-alar. Karo aku sia-sia. Aku wis ora dipercaya dulur. Mewae aku padu karo dulurku. Saking nemen lenggone padu, aku diundha-undha karo dulurku sing sugih kuwi mau. Nganti aku sumpah menawa aku ora iso sugih ngungkuli dulurku, luwung aku mati kendhap. Bareng aku teko omah tak pikir aku bingung krana sumpahku dhewe. Duwe sumpah karo sedulurmu kaya ngono, merga gelo atimu duwe dulur sing uripe kepenak ning ora mikir kowe. Kowe duwe karep kang kaya ngono kuwi bakal kelakon rong kowe. Kok bisa kelakon? Sajake kok gampang temen sampean gone ngendika. Saka larane atimu nganti sumpah yen ora kelakon sugih ngungkuli sedulurmu, aluwung kowe mati kendhak. Kuwi sumpahku. Nanging endi dalane aku ora ndek apa-apa. Kok aku iso sugih? Lantarane sugih terus kepiye? Lantarane kowe ketemu kelawan aku, yen gelem tak duduhke dalan, kelakon sumpahmu kuwi ngono. Kowe durung ngerti aku? Sampeyan sok. Aku jenengku Anggawana. Juru kunci pesugihan tuyul. Sampeyan kuwi. Aku. Dadi cerita dedongengan pesugihan tuyul. Niku mboten trima mung dongengan cerita sing kaya ngono. Nanging niku dasare nyata. Kuwi nyata. Mapane ana ing Gunung Bera. Mula ndilalah kowe nemoni lakon kang kaya ngono tenmu karo aku. Nek pancen kowe gelem, iki mengko keturutan karepmu. Lah, Heeh. monggo Piye? keranten sampeyan juru kunci pesugihan tuyul. Nek ngendikane sampeyan kaya ngono, upama aku milik duwe pesugihan tuyul apa bisa? Bisa. Saged. Bisa. Sinek-senan bumi langit, sontrong kepengin ngalap pesugihan tuyul. Sontrong, ora kok aku ngujuk-ngujuki Allah karo kowe ora. Ning mengko ana apa-apane sanggonen dhewe. Tanggung jawab. Ning kowe ndang keturutan karepmu. Kowe pengen pesugihan tuyul iki kari mahare, Tron. Umpama kowe butuh tuyul siji, mahare kok 10 juta, sedina kowe bakal dikayake 10 juta. Apa meneh nek nganti loro? Lho, mahar 10 juta teges kowe saben dina dikayake 20 juta. Gelem? Kersane cepet, tinggal lu sugih. Lu pengen tuyul kali. Pengen tuyul loro, kanthi sing mahar pira? Sak kata-kataipun. Ngono. Yen kaya ngono, Trong, ayo melu aku tak duduhke ning Gunung Bera. Ayo. Amut, ojo gleleng kowe. Saiki kowe sugih. Ganti sasi, saya ganti tahun. Sugih murah apa-apane tanding musuh karo sampeyan.